Terus ketewo akeh. Sak bongkok ya enak iki. Wis. Tata pisan taline. Kok ben enak. Ampuh. Cok, apa ki mang? Be, apa ki? Ndas iki. Isa-isane diantem batu kaya ngene. Cok, tenan kok. Hei, salah woi. Wah, dadar mawok. Matamu ramai apa bisa? Anak bang ning kene nih. Mantap pisan kapal ayo ayo. Bocah kowe kaya ngono kuwi. Kan ana pedhok. Taunter gulungmu. Mbah, iki jane nyang ndi kok mlaku wae? Lah masa wis lari, Dek? Jane ya ora, tapi sikilku wesel ya, Mbah. Kesel laran, tapi tetan anak laran tak usir teko omah wae. Ya aja ngono to, Mbah. Aku iki wis ngewangi sampean, mosok sampean ra ngesakne aku. Ngewangi tak donya kuwi. Kowe sing tak sakne apane, Dek? Carane boyo lewat pakane boyo wae, Dek. Iya. Awak kari belum tok ngene arep pakane boyo. Boyo gelem boyone. Ya sapa ngerti, anak boyo ndas kirek bener dasmu kuwi. Boyo enek, boyo ndas cilik. Nenek wong iki. Mbah sampean gak ngelak to? Gak, nyapa arepe? Mampir-mampir nyang warung sik no, Mbah. Ngelak aku. Lek ngelak ya ngelak itu kono to, kok lek mari ngelake. Wah, boyo marem. Ndang to, Mbah? Kau gak, Dek? Ngangkel kowe iki. Ndang to, Mbah, aku kok nangis lho. Ayo to, Mbah. Bayi, sampe gerang kok cah cilik to, Dek. Ayo ben to, Mbah. Ayo, Mbah. Wes, Dek. Kok lek rewel mulai kono. Ngono mentang buder kae. Wah, kesempatan iki. Lah aku mulai nang ndi, Mbah? Ya mulai ngebon kono awur kancamu. Sok wajahku koyo kethek tenan to. Ya wis, Mbah, nek ngono. Ya wis piye? Jare sampean aku kon nang Bonbin. Ya ora no. Kita ana balik. Ya wis, aku ra kirim balik aku. Ya wis, Mbah, aku pamit. Lho, Dek. Kowe ora ndi? Orang ini ra iso ucul aku. Bonbin, Mbah. Hei, Dek. Ya, Mbah. Aku angkat dulu jangan.
Apa neh ki? Mbok nyancuk tenan kok. Mulai. Ya, tak nek wedhus supir awakku sedina iki apes terus kok. Loh. Pedahu nyandi Mang. Pedahu ala ya di badhok wong. Piye iki kok diseneni lek supir? Alah, bah, pedah elek. Kok ditekoki diuntal wedhus ngono ae. Penting lek sampean sik karo aku. Untung aku iso lah. Karena pas sikilku sampai bosok panggah mlaku. Cara gini sih ah. Wow, tibakno ning kene menungsane titan lho, Mas. Ya, Mbak. Sampean to, Dik. Tak kira mau Mbah Ketang. Jane minggat nyandi ae, digolek ra mulih-mulih. Bakal karo gendakmu piye? Gendaan. Gendaan sapa to, Dik? Sayangku lho mung sampean. Alah, ndek ngenane gendaan karo menyono. Anggite kene ra ro apa piye? Kapan to, Dik? Alah ngomong jujur ya Mas, rasa kaya ngono. Sampeyan lo tak truk malah mlayu to. Ngono kok jarene ra bakal ninggali aku. Tenan, Dek. Aku lho jujur nang sampean. Sing ngejak mlayu aku ke lho menyun, dudu aku. Aku lho sayang nang sampean. Sayang apa? Sayang telek benjret kuwi. Lah terus duit lekmu ado lemah nanti saiki. Ya wis entek tak nyaur utang esok. Mosok gawe nyaur utang es sing ngentekno Mas tok. Ya ora jane. Tapi dihapusi wong. Sakjane arep tak nggen kok Mas sampean, tapi dihapusi wong. Alah, tak percaya aku. Paling ya mbok gawe seneng-seneng karo menyon kuwi. Ora, tenan, Dek. Nyapa to aku ngapusi. Ora apa, aku loro dhewe. Terus ndek ngenane nyapa pas tak telu sampean malah mayu karo menyon. Kudune lek ora salah iki sampean ki mandek, ora malah mayu. Lah terus ngono ki jenenge gak selingkuh. Sik to, Dek, tak jelasne ojo nesu. Ceritane ngene lho. Aku ditawani omah. Lah terus wonge kuwi nawani aku omah. Lah, omah kuwi ditawakne aku. Kalau carane iso potes sikilku. Motor diadok maling pisan. Coba jaran. Kuwi to nih? Siapa nih? Motormu nyapa kok? Alah biasa njaluk metal ini. Nyeteli model ngono kuwi ya iso penak. Jane iso nyeteli tenan apa ora kowe? Loh. Lah kok nyaku? Ora apa putih mbane kuwi ini.
Jane lek mau cerita piye to, Mas? Tak rungok-rungokne suwe-suwe kok bulet kok entoti. Ya kuwi lho, Dek. Lah wonge kadung tak wae dhuwit kok, wonge tibake mlayu. Lah mlayu gak sampean Uber. Ini nguber piye wong kono sikil papat kene sikil loro. Ya kalah aku. Jane wong kok kira kok sikile papat iki. Maksudnya wong iki numpak mobil, lah aku mlaku. Ya apa iso nguber aku? Oh alah, ngono to. Lah terus nyapa sampean gak mulih? Mulih nang ndi? Kan awake dhewe serang omah. Ya mulih nang omahe ayahmu to. Kan aku ngenteni kono Gak, Dek. Aku wedi ya Raya. Nek roh critane peraya duntir guluku. Ayahmu lho wis seru. Tak critakne kabeh pisan. Walah ngono to, Dek. Ya ora apa-apa sementara mulih rono dhisik timbang bingung golek tempat tinggal. Iya, ayahmu ya wis ngijini kok pisan. Lah, Mbah Ketang piye terusan? Alah gampang nek Mbah Ketang kuwi. Wonge lha iso turu sak nggon-nggon. Paling ya nang komplek. Kok bangga ngono ae wong kuwi. Ora ngerti nduri tuwek iki. Lah iya. Ayo wis, Dek, ayo mulai. Ayo. Wis to, selana kelar dobel ora bakal muni kuwi. Wis penongo cangkemmu. Pinter. Sing keminter ya kowe kuwi. Sing mbok selah kuwi lho bancik. Mbok selana kanthi kiamat ora bakal muni. Cak goblok kamu. Oh iya, Deng. Ora ketok. Lah matamu model ndi ora ketok iki? Bawur apa piye? Lah becak nyocot ae. Malah mata kakiku ora ketok. Endi mata kakimu? Pelak to? Polok, Celuk. Oh iya, Deng. Pelak si pelem ya. Yo ndang dibenakno, jare bengkel kondang. Tak terima nang ini kecil nih. Ini kis luar kepala. Ya otak-otak kowe, wong utekmu ning njaba, mangkane ora iso mikir. Ora mikir piye ta karepmu iki? Jebek kaya ngene yo, ora iso mikir. Mangkane kowe wong jebek iki ora iso mikir. Oh iya ya. Ngene piye? Pikiranmu tak sile. Aku sebenarnya kowe sing mikir. Padumu. Lek kon ngewangi mbok omong ae. Kaya ora ngerti aku ae. Aku kurang piye karo kanca iki. Ya ora kurang nih. Jane iki pinter nih. Akalmu ki sewu cara. Akal kancane. Lah, ngerti dhewe ta kowe. Minturut ceritane bapakku. Semua masalah butuh solusi. Lah solusine ya akal kuwi. Akalmu kadang gak masalah nih. Ngene iki lah ketawamu, angan-anganku wis rapo enak. Penak nowo. Biasa ae lho. Kaya karo sapa ae. Rasa sungkan karo aku. Kene tak gunakne akalku. Kowe linggo aku no dhisik. Mati neh, Wok. Jajal suket-suket jupukno, tumpakno kene. Iya. Iki piye jan iki? Angananku ora enak ya. Ngapa ta mbok kono iki? Kene lho, diomongi montare kurang ngapus kok malah mbok kono.
Suket kianteng ini. Perjabat aku tuh. Aku lah tas numpak. Lah awakmu kabotan, engko montore malah ra iso mlaku. Suket iki lho pas. Maksudnya suket iki pas. Iya. Nanti tumpakane kene lho rasa dlongop, gendang kena ndang wis. Ya wis. Awan ya. Garap aku cek akeh ya. Senang ini. Lah motor iki kena. Kowe tak rekor dadi karyawan tetap nih. Iya. Tak jajale dhisik, enten ana kene, engko aku balik neh. Iya. Kuwi arep kuwi direk kene. Cok. Kapusan neh ki rasane. Masuk begini ya.